Kang Putra datang keluarga Sakinah Mawadah Amin ya robbal alamin. Neng opo sifatmu sayu es Koe minggalku aku, mentengke ong opo Piena Apa rasa trasnamu, saikiwe sirna Koe yang ting Ayo Mas

aduh dodoh eh, ya ampun iki eseku iki ono ning ni wong tuaku sebrani yen kowe loro ati mu Allah opo iki salelane kubatinku sing sawang e gawe loro marang tresno Allah iki wis cukup lihatni wong tuaku syukurane yen gawe loro ati ku seberapaane yen gawe Sa pinda.